Suminten. Kula Den Mas. Aja ya eling ya. Boten. Kula pokoke tresna kalian panjenengan. Nek jenengan dereng tresna nggih engko suwe-suwe rak ya tresna. Wah ora kaya ngono kuwi kowe kesuwen karo bapakku engko dadi seneng bapakku kowe. Kok bapake? Aja kaya ngono ya. Mbok Gusti dijajal niki Gusti pripun niki mah? Ora saya ngomongke Gusti. Oh, awet sih. Soale Gusti ki ya jane ya ingin ning rek. Wong aku ki wis ro Gusti ampun ngoten lho Mas Yono. Ngoten piye? Ora pareng. Ampun ngoten. Sing lurus mawon. Aning kula pun mboten iso lurus ya Mas. Gusti. Maksudnya piye? Gusti awon. Tegese ya wis lah karem lah. Aku nek bengi dijepi kok ngene iki aku manut wae lah. Suminten. Den Mas Brotone sidane manut. Ora aku mah. Emoh kok. Ora gelem. Saestu mboten purun Den Mas. Wis saiki ora gelem apa meneh besok.